Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu sadisatu an Utsman radhiyallahu anhu. Utai maqalah kang kaping 6 iku an Utsman saing Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Beliau ngendikan khamsun hunna alamatul muttaqin. Khamsun te barang 5. Hunna iku utawi khamsun wa alamatul muttaqin. Iku alamate wong sing takwa kabeh. Ruya den riwayat napa ana sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh tenan. La yablugha ora tumeka sapa al abdu kawula. Ayakuna entono sapa abdu iku minal muttaqina sing propro sing takwa. Orang itu tidak sampai ke derajat takwa hatta yada. Sehingga ninggal sapa abd ma ing perkara. La ba'sa kang ora roh haram iku maujud di ing dalem ma. Mergo hadaron krana wedi mimma saing perkara bi kang ibu tetep ing dalem ma'al baksu te keelekan. Orang itu tidak akan takwa sehingga meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak haram, sebetulnya tidak masalah, tidak haram karena takut lama-lama atau suatu saat bisa menjadi nama haram. Kayak jagungan itu kan ya halal, enak kesuwen sesuai ngerasani, ngamati ngelantur dong dinding. Jadi ya ora haram, enak keterusan nih no ngelantur. Rawal ngriwat no ing masuk at-Tirmidzi mencuri wal Hakim lain Imam Hakim. Awaluha. Tapi dia sami misalnya wonten tiyang rasa nang jagungan, terus keterusan jagungan mari dosa akhirnya nuduh wong. Pokoknya kowe ora jelas ben. Biasa wae napa. Awaluha te kawitane khamsun niku ngene. Allah yujalisa yen orang lunggoi sapa wong, ora baturi lungguh sapa wong. Cara Jawa ora gelem jagongan sapa wong. Ilaman kecuali bareng wong yustihu kang iso dadani sapa man adina ing babagan agama ma'hu sertane man. Tidak pernah jagongan kecuali sama orang sing iso dadani agamane. Wa yaghlibu lan iso ngalahno sapa man. Sajane wayak liban harokate salah mergion atafe teng Allah ijalisan. Tapi mboten apa-apa. Lan ing yen to ora jagongan ambek wong kecuali orang yang menjadikan agama dia lebih baik. Termasuk meneh wayak liba utawa wayak libulan iso ngalahno sapa man. Ngalahno al-farja ing kepentingan verjine wal lisana lan kepentingan lisane. Di ayamna agama itu nyegah sapa wong guma ing al-farja wal lisan an fudul jima saking kelebihan jima wal kalam bilan kalam. Padahal itu halal, tidak berlebihan dan tidak baik. Wasani haute kaping pindone khamsun niku ngene. Ida asofa nalikane mekenani ing mana poseon perkara adimun kang gedhe menat dunya saing donya. Ya ora mengko ningali sapa man ing sek ditingali wabalan ing dadi musibah. Sidatan ing dadi barang sing repot nulis oleh akibate krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duit akeh atau kenal pejabat atau kenal atau apa yang kira-kira potensi jadi dunia itu jago musibah kok bisa berat. Gitu, sampai arah kenal jekso itu enak, tapi nak kenal jekso kenal hakim. Orang bukan Dani konadil malah repot. Orang kenal menteri sosial enak, kenal menteri sosial kenapa tidak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Nah, kenal ini kan enak. Misalnya gue radi duit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara di duit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat yang repot. Yaro huwa balan aisyidatan disuil akibat. Wasali siwate kaping 3 khamsun yen ida sopan alikane mekenane ing manapa seun perkara kali lan kang sithik minat dini saking agama. Iftamma mongko seneng banget sapa man zalika ing mengkono-kono sain minadin. Ciri utamanya lagi adalah ketika dia belajar agama untuk sidik sangka urusan agama iku senenge pol. Mesti nak untuk sesuatu sing nambahi kepengetahuan agamanya seneng banget. Takut deh. Tegese nekatna sapa man anda zalika sak temene mengkono-mengkono qali lan minadin kurib niku badhe adimun kang gedhe. Misalnya tiap ngaji seneng banget mergo tambah iman, apa tiap ngaji seneng banget mergo tambah napa iman. Warabiwa utawi kaping papate khamsun niku ngene.
Allah yang layam lau orang ngebai sapa man batnau ing wetenge man mal halal sanging halal khaufan krana wedi min ayu khodi to ing ento nyampuri ing man apa haraman barang haram. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dia makan itu haram. Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Karena kayak ijazah jadi wali, gue tak jamin mesti jadi wali asal kayak kuat. Gue sedino gue cumangan, syukur-syukur 40 dino cumangan. Kemungkinannya loro, wali atau mati, paham ya? Karena jadi wali gitu, wah mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lauto bakal ardo haram. Andai kan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahdurat. Jadi misalnya kue nak ramangan mati, anane daging asu atau anane badang, halal toh, halal karena darurat. Itu juga umpama hewan akhir benar-benar kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Problemnya nek bakat wali, ramangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Gremang-gremeng jenis bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ra ono pilihan. Kowe kan ngerti rakat sitok, koyo wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ra tau dalail ya men mangan ae. Dadi wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye kudu ora piye biasa wae, biasa wae. Sing bakat dalail iki monggo, sing ra bakat yo monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip menen wae. Oke, urip ngenteni mati, fermanti ngenteni swarga neraka, mun nek ning neraka ngenteni mlebu apa? Swarga. Nah, lan ning swarga ngenteni apa? Wa khamisuha. Utawi kaping 5 khamsun niku ngene. Ya ro ningali sapa wong anasa ing manusa kula mesti ditingali kot najo ingkang teman-teman selamat sapa anas. Melihat orang lain tuh semelawa selamat. Kholasu tegese selamat sapa wong minal halaki sang rusak. Bi husni muamalatihim korona api muamalatin nas ma'boy setane Allah. Tapi waya rola ningali sapa wong nafsu ya wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Sama itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Ya seorang lagi ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudon be pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nampak alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat kula tidak mendapat hidayat. Jika kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga tidak boleh nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah kita benar ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya kok sampean biasa gak jelas. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, soalnya wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop, wis kowe ngerti-ngerti mati wis kowe apik. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel lho, kemane wis ngono. Dadi aku angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kulon bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kalau astagfirullah Gus dunia wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodoh ya rusak dhewe bodoh. Karena yusra bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku di bojo, di duit ngene. Keterusan melete. Syukur nak keterusan ya dadi melete. Sopan nak keterusan udah di frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ra ono hukume. Mergo hadayan itu apa ya? Apa wae ra ada kepangeran iku jenenge hadayan rondo. Hadayan iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak. Mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Fala
apa falam yakun ahadun nasohaba semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena tidak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya Dawi Imam Syafi'i, kaulus sohabi laisa bihujatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layinul janib, orangnya sopan, rofiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifak dengan Islamnya Abu Bakar karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terjadi lemah gemulai. Oh coba saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetap neng pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong neng pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dari sakit. Tapi sajane terus neng masjid itu apa? Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid untuk ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garangnya hilang bareng yo